wijine ya ora teko malah minggat. Lah kok diwacana apa kuwi? Makane deh. Mantra Jawa. Yang ing tawang ana lintang cahayu. Aku ngenteni sliramu arang riko ing angkasa Nimas sun takone pawatamu. Janji-janji aku eling. Rumono kopat kapit. Sabar. Kopat kapit sandal karet jenenge jepit. Besok mungker jenenge arit. Sendok kayu jenenge supit, dalam rembang jenenge sikit. Nempel ning katok jenenge pecirit. Jin bayangan aku Bandung Bondowoso teko mrene. Dalan sampeyan yang bali rai Bandung. Trah. Jen. Ana apa kowe kok nekakne karo aku? Gun. Wale. Aku njaluk. Ngomong. Kalau kene halus sorone. Wale. Gun. Yen ana wigati Bandung ngomong. Loh, Wale. Bisa kan mudeng. Ora balik posisine wale ngomongi. Cangkeme. Ora omong. Ya Allah. Bandung. Isi Allah. Mari ngono cangkem. Wale. Dialoge. Tak timbal ning ngasaku mergo tak njaluk sabyanku mucin. Hei, dalah. Kowe njaluk apa bakal tak turuti Bandung. Kalau bojoku ngersake candi cacahe 1000 ning sungi iku dadi kowe sapa Raden? Aja kuwatir kuwi mung gaweanku kowe. Matur marang aku kowe butuh semen karo pasir pira? Aku buta ya ora kuli. Kok iso semen karo pasir lho. Rabu yo. Lho buta iki sewengi dadi. Aku njaluk sabyanku kowe nganti resok jaket aja tangan dosa tak rabi. Tenono kowe Bandung. Hei. Petok-petok kuwi kondo pitik kuwi petok-petok petok-petok niku kuwi kondo nek iki wis srengenge arepe medal arepe takbiran srengenge arep medal candi cacahe 1000 wis kakon tak pinangkani 1000 tenan hitungan yang ra percaya yo tak hitung setunggal kali tiga selangkung dasar kali likur pitung doso atos pitung atos sangang bulu sangang bulu atos sangang bulu sangang atos bulu sangang atos lowolong pulo sangang atos sangang bulu sangang atos sangang bulu sangang
Gimana sih aturan pusat Pak ya tadi lho iki. Iya wis ya kabeh sak. Kudu iki segareng. 1000 cacahe kok 991 kurang siji hitungen. Oh iki lho mari nyetekno bahan. Pakune kegedean sandine. Wani semene entek kene. Aduh. Wah iki nyetekno bahan iki. Pancen ngono kurang siji Bandung candine. Dadi kira dadi gawaku. Ora Jonggrang. Perkara kurang siji wae kowe nolak karo panglamarku. Titik nang jonggrang kanggo jangkepi candi sing akeh 1000 ora liya yo mong kowe. Aku iki lho ora pitu seket lho. Nek ngene tok ae lho. Aja pitu seket to bro. 800. Ah, ora ngene. Padahal Mas tok langsung jreng ya. Berarti pas aku tok ya saya pengen wis jreng. Oh iya. Kanggo jangkepi candi sing akeh 1000 kurang siji ora liya yo mong kowe. Ento candiannya. Ki mau piye to? Ora satu pak